Nuwun para sutresna saniwara basa Jawi. Sugeng pepanggihan kalian kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Truring. Nesan mengke kapiranga kita ngaturaken lampahan delusi anggitanipun kelompok papat saking kelas 9H kanthi sutradara Muhammad Dhani Adha, efek musik lan mixing Muhammad Dhani Adha. Sandiwara radio menika dipundamel kagem jangkepi gladhen pasinaonan basa Jawi, ulangan drama modern ingkang kaampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Mbak Rina, sampun sadar sampeyan koma 6 wulan jatuh saka atap pas syuting film zombie. Aku, Dok, ing pojok ruangan Ratu Zombie sing aku mainke ning film. Pucet banget. Mripate kosong, lambene biru. Dheweke ngadeg meneng ngerem ning aku. Mbak Rin, aku laras. Ora ana zombie, Mbak. Ruangan iki kosong. Rin, awakmu ora apa? Aku ora weruh sapa-sapa. Dheweke Ratu Zombie. Peran utama sing tak mainke. Kok kaya urip, kulite putih banget. Tangane adem yen nyoba nyentuh aku.
Mbak Rina, iki delusi visual pasca trauma. Bayangan ratu zombie iki manifestasi otak nganggo nglindungi saka rasa sakit koma lan peran ing film. Delusi. Tapi aku temenan weruh zombie, Dok. Dheweke ngantik ing mburine Laras saiki. Pucat banget, mripate kosong. Mbak, aku wedi. Mbak Rini kok ngomong dewe terus. Ojo mrene. Laras, yen dheweke nyentuh Laras, bakale kena kutukan zombie. Aku ora gelem Laras dadi kaya dheweke. Rin, film sing kok maine viral gara-gara kecelakaan. Bayangan iki kayalan amarga awakmu kewedan dadi peran ratu zombie. Keweden. Aku wedi. Saben kelingan adegan jatuh saka atap, dheweke mesti muncul ing kaca. Wajahe ratu zombie. Pucat banget. Mripate ora kedip. Awakmu milih peran iki. Saiki, aku bali kanggo ngingetne awakmu. Rin, aku Chris, bayangan opo iki? Dheweke ning mburimu. Pucat banget. Tangane nyoba nyekel pundakmu. Kabeh kru bakal ninggalke awakmu. Kaya nalika awakmu tiba pas syuting. Bayang ratu zombie. Stop nyedeki aku. Aku pengen normal. Ora, dheweke ngrasuki aku. Awakku wis kesel karo dunia iki. Awakmu milih peran ratu zombie timbang urip biasa. Saiki, aku bali kanggo ngukum awakmu. Ora ana syuting anyar, ora ana kondang. Awakmu aman ambi aku. Selawase dadi zombie koyo aku. Mbak Rin, balik. Lawan, iki mung delusi. Kabeh wong bakal ninggalne awakmu. Kaya nalika awakmu cilik. Ora, awakmu. Sik, aku bisa weruh wajahmu kanthi jelas saiki. Iki ibu. Meripat, bibire, rambute. Iki wajah ibu. Ratu zombie iki ibu. Ibu sing nglebokne racun ning kopine bapak. Aku weruh kabeh nalika cilik. Ayah keracunan parah. Ibu ninggal aku sakwise iku. Iki dudu ratu zombie. Iki ibu jahat sing tak wedeni. Aku ora butuh ibu maneh. Nalia. Dheweke ilang. Aku ngerti saiki. Bayangan ratu zombie iki mung aku sing gawe. Amarga aku weruh ibu nglebokna racun ning kopine bapak nalika aku cilik. Bapak keracunan, nanging ora mati. Aku wedi banget. Aku nggawe bayangan ibu dadi ratu zombie medeni iki kanggo ngilingne rasa wedi lan rasa salahku.
Panjenengan wis nampa trauma masa kecil, Mbak. Iki langkah gede. Mbak, aku gak ngerti nyapa sampean wedi banget. Sawise koma, Rina pulih. Wewayangan Ratu Zombie sing ngebake pikirane wis ilang. Nanging Rina nemu surat lawas sing tulisane, "Ibu isih urip ing luar negeri." Aku kudu nemokne ibu saiki. Aku kudu takok langsung. Nyapa ibu ngeracun bapak? Nyapa ibu ninggalke aku? Mbak, hati-hati yo. Aku bakal ngenteni awakmu, Rin. Ibu, roti iki kanggo ayah ta, kok ibu lembokne bubuk maneh? Ngono Rin, iki rahasia ibu lan bapak. Bapakmu bakal seneng. Rina, bapak rapopo, ibu nyapu. Bapak, ibu. Ingatanku isih jelas. Ibu ngeracun bapak. Bapak keracunan parah. Pas cilik, aku weruh kabeh. Saiki aku kudu nemokne ibu. Kanggo njaluk jawaban. Kanggo nutup bab iki. Yen aku weruh bayangan Ratu Zombie maneh, aku bakal ngomong, aku wis gedhe, aku ora bakal takut maneh. Para sutresna sandiwara basa Jawi, mekaten pasugatan sandiwara aseserah telusi saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri 1 Celuring. Anggitanipun kelompok 4 saking kelas 9 kanthi sutradara Muhammad Dhani Adha, efek musik lan mixing Muhammad Dhani Adha. Miwah para paraga Rina, Tuan Ratu Zombie dening Kisha Indana Silva, Laras dening Cicia Valentina, Sinta dening Meda Karin, Grace dening Maiko Zoena Mumtaz, Dr. Andi dening Bagas Octaviano Mahardika. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi mupangatilan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asanti rumran kuncaraning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.